Nabara matulahi. Nabara. Oke. Nabara. Satu. Oke. Coba banter. Terus berandal wedi. Iki sing apa coba kita lho, Bu. Iki goreng sego, guys. Tim saplokan Kiprai. Hah. Cuk. Iya. Hah? Enggak. Hah? Udah. Dilatih ya saiki iki. Kebal. Iki goreng kerupuk bangsa Pingono jenenge dari cireng. Dari Mbak Ambar lho. Enak kan cerita. Cireng gambar iki. Nah, iki. Ini. Mbak Vita dari Iki kerupuk Makanan enak. Bun. Mbak Vita karo Mbak Ambar jalan luar biasa. Sok nek ora digawakne apa lho? Bluder neh, enak bluder. Gak sah sambal pecel. Wes, jam bisa gak iya lho. Ini yang satunya di mana ya? Keripik. Wong Raden. Siapa yang kamu cari? Ya satunya, ini kan belum komplit, kurang satu. Oh, kurang dua loh sama Mae. Oh iya, Mbak mak ini janjian. Wangi. sing sanjang niku lho nggih, kula mboten. Lah wong janjian kok. Masak kok. Janjian masak. Lah. Mbok kira janjian karo sapa? Gedane. Masak. Karena aku sampe malah. Ayo lu cuma sego dulu. Pengalim. Tahu kan lu? Enggak enggak. Pengalim. Mbak Pin mau ya. Kula mboten kok kula tiyang sae. Entong lu. Juga itu mau ngomong kok. Sego lu mana? Tekan kok. Nah. Terus gaplake rong lho. Ayo. Dulu, tapi sego nih, lihat mentang cerdas. Yo, cuti kok nih. Sik. Iya. Sing cerdas elok nih. Kata ngomong saya lho. Jalan. Kakak tekan. Nek seminyak ini kutaan Ya, yo sing bro aku tuti. Iya, Iki ini lho, kan belek lho, bane di Ketok apa ya ora tau masak ya iki ketok iki. Iya. Ya, terus ki. Ojo muni elek, muni artis kok elek. Iya. Gak pareng. Nah, karena kan dulu sambil itu, lho. Enggak enak kok. Ojo nolak. Enggak enak. Enggak, aku nang. Kapene putene. Aku nak ayam dulu. Hah? Yang beli ayam Pak ayam. Ayang-ayang. Kakak bingung kayak gitu tangan. Dalam. Nenek, Dek. Sini deh, kaliku. Sini, Dek. Ini aku punya ini loh. Sini. Ikut tabu. Iya. Ikut Mbah Bu. Mbah Ibu. Si sorry. Bahasa Inggris dah. Foto kan? Wah, ketek tangan kok. Buka lo tanganmu gak bisa buka. Sini. Dikit tuh Mi. Keno an mabungo nak mulo. Sini, Dek. Sini. Baik, Pak. Sini. Oh iya lupa. Aja lu. Iya aku tuh. Abu apa abu? Ya lo kudeken Oke lo. gak mempan ya. Abu nek sapa abu. Aku. Babu. Ya. Terakhir nyokrok irung tenan. Yo dhewe uyah kecil berapa teh? Wes. Dirasakne sik. Dikurang campur nih. Lah iya. Udah deh, sedih deh. Bapak tahu mau ruang dan ngono. Pak, Kita sama. krungu suara bater sakti. Wes wedi. Anak kiai kok bapak dane anaknya. Nah yo, suara anakmu. Iya. Mbok setelne sensor ora apa-apa. Iya. Kuwi kayak ilem torono enak ya. Iya. Mau balik dulu taro. Telepon makmu. Wong apa nggo HP? Lo ini. Wong HP nene kene no. Ini. Kok tau digowo ya? MPG hari ini semoga nggak keracunan ya, karena ini adalah nasi goreng
Loh, enggak apa-apa itu nasi goreng alami itu. Biasanya nasi goreng keracunan ya ini. Regane iki nganu petam. Kok subuh kok. Jam dirasa sih. Jam 1 itu udah mulai. Mosok toh? Iya. Jam 1. Iya toh. Pagi wis di Nah, isuk wis Tanding penyajian dhewe-dhewe bagiane Oh ngono. udah disai. Ki ana anu lowongan kerja kamu mau kerja di MBG? Aku Iya. mau bagian nyuruh-nyuruh tapi ya. Itu adanya bagian Isa-Isa. Tidak. Apaan sopir? Apa sopir? Nah, kalau itu nggak apa-apa sih sopir. Engko mbok sopir mbok parane ning guyangan. Iya dong, terserah gue dong, kan gue sopir. Sopir Misalnya lo nih guyangan kayak butuh mangan lo. sopirnya gladrang. Kok tadi kan sabukin sekolah-sekolahan itu kan. Enggak. MPG khusus guyangan, muneng. Uruk gue. Oh gini ya. Gue kira dia uyah micin. Wes dong. Kenyul. Wes, Belas dan rasanya pokok. masak anu roy kowe. Gak bareng. Gak bareng. Gak bareng. Coba. Ada rasa kan ya? Kok oke? Oh no no. Gula ini bro. Loh. No, tes itu begini aja. Jangan tunggu lama-lama. Jangan lama-lama. Nanti diambil orang. Wah, bisa bikin masak es goreng korwato Iya. Iya. Jadi enak anu lho, penyakit nipah yo. Apa to nul? Thailand iso. Ngalah-ngalah anu deh. Corona. Tenan minggu tenan begitu. Gak, wis nang kene ilang urusan. Yo ben lah, kon Selamat apa? sumur selamat. Paring seger waras kabeh. Kamu langsung HP ini HP. Apa? Campuran. Kulino. Kapuk. Jadi Bekecot Piye? ready sak ayo. ibu deh. Gak ndro. Terus lek to itu. Wes ngono ndek ngono. Ini lagi kurbar ibu. Ibu Besti. Bu Besti. Masak sego goreng. Sego goreng lawe endek, sanggeme ngroweng. Itu lah. Sudah konsul. Wis bali kok wingi. Goreng besok ya. Nasi goreng Jawa. Jawanya Jawa apa? Jawa Nirano. Iki jenenge apa? Jawa Timur. Pil panganane akeh. Ibu Kerupuk. dek itu paling kangen stik bedek baru ngono tuh. Ndi? Stik becek nek kana. Itu kalah. Stik bedek. Manje stik bledek. Kayak aku tak gek dhewe Kentucky tak soki karo kecap ngono lho. Jos terus bakar. Mbak Mano dasternya kok bagus-bagus ya lho. Ya lho. Tuweke. Jelas banget bagus. Ya ya. Wes Bro, Wes, dirasakne sik tapi. masak sik. Yo windu letong enak. Kokor panas. Sok. Ilatmu meletek kapok. Rasane sik Kak. Assalamualaikum lo. Rasane sik tok ora piye wis kok. Wes. Terus tak. Ya sik. Ya sik Mbak Bin. Lah, kono kok padha kok. Lanjut. Ya. Baik.
Pas sama lagi. Pinter kok. Makanya anu masak wae. Tak kerja ya. Oh. Lah yo komplete to ngono kae. Aku pengen ngasih ngontong tak mau. Yuh. Aku ngotot nak gak jagan dulu. Hah? Tak ngotot tak jagan. Enak biasa kayak gitu. Nih. Aku lene godhong apa piye? Yo. Tak golek ning ya. Apa jeng ki? Mentoro. Tak golek godhong aku. Udah golek lutara golek main. OTW marani Mak Sawi. Naik murah ke wonge. Wonge iki nek isuk wis budal mbok parane lihat. Mbok Salini. Ya sik. Met ya le. Delokan kalau gas wong udah kuat. Celok. Dak laben yo. Lah udah lah tak syuting. Anu. Apakah ada kok mau ya? Dana. Nyapa to wong aku ki tosan. Sik kok. Ki ada belanja apa aja ya? Loh, ora oleh ngawur dah ki. Loh, adukan cowok. Terserang lo. Loh yo. Iki jare nyapa ta iki kok wedi ngenak iki. Cuma wajahku terkenal. Kalau mau mindik-mindik lo ya. Lebih mindik-mindik lo. Jan. Kembangnya amblek iki lho. Cok. Lah yo. Lon. Ono. Lek dalam tara kak. Lelene ilang kabeh lho. Lek gak dalam tara lek. Kak. Nang wit celok kae. Tak. Kuwi ya wis. Mekai yo ndak. Yo. Halo. Loro ae, go lalap kok. Go lalap. Lelene ning ndi ya? Lelene kok gak enek. Wes, Arep-arep nih. opo wes. Mbak. Kurang. Kok atake? Paling Ala tak joli. Lah yo. aku ki mau jikukan lho. Lah yo loro enek no. Gede-gede loro. Loro lek kene. Bajingan kok trae. Lah ya. Lah yo. Berapa ki? Kok ngene iki njejak? Golek iya wis esuk ganek ki ndi? Ya aku yo nggek-nggek. Hmm. Mladen kok gak ro to kowe. Oh. Dadi mladen blakang tamu ngarep dhewe kok. Oh. Delokan ki. Oh. Lelene ilang kabeh. Oh, salah mbok tinggali ae ya dicolong wong. Delokan ki. Aku karo di tangan kowe. Sambel Wes, karo tempe. Entek kok ngene kok. Lelene ning Wes piro? tempene piro to kae? 3. Tempe 6. 6 sambel. Sitok. Makan dulu guys. Kok anu to? Lap ngono apa? lampune ora. Oh. Nemen tapi. Heeh. Delok. Sing iki megah. Gak. Iya lek. Kalau mereka kae gak opo. Lampu disco ngene ae. Blesong matane kok. Loh. Ini warna. Lah, kuwi lho. Tapi masih peteng. Lampune kedhet. Iki padang wis ning kene. Oke guys, wis mateng. Makan siang. Makan pagi sarapan. Kono ki wong siang kono pagi. Diwalik terharu londo kok. Bu, tak ditirin ya. Sini ya dong. Sendok, ada sendok minta bu?
Ngisore wit jengking nur si ana wae ana tisu wae ana apa ngono megane jamur terus nggon pucuke sendok ki malih nganu. Malih apa tayeng. Oh, soalnya gak ada rancang-rancangnya. Heeh. Lho kok enek rancang-rancang? Kenek nopo. Dikei pete Cina. Enak to ngene iki. Endul lita ini. Endul terus anu Kalau ada gobes, ngomong betak. Iya. Teh Cina. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Nah. Sap. awas HP-ne kok ceblok. Larang lho wi. Larang gitu kuah. Kok ini enggak tak nanya. Sudah mang. Sik to. Sungu lesak. Iki iPhone nah. Iya. Nolak. Bolong tenan to Luki yo iki joli we. Iki joli we. Joli we. Wi iPhone 17 lho wi. Iya Pro Max setengah tera. Iya we jejal. Tera jana. Dilebokne awar kerupuk bayang lo we. Setengah tera loh wi. Ben. Trio suge. Suge tenan. Kayak utang yo kan. Arep ngopain, arep ani joli apa iku? Jajal. Gue tak anu masak iki. Terus go gapek lho. Ari go gapek. Ari mau tanggapan kali ya? Kowe ngurus perceraian. Ari arep cerai jadi bisa deal. Agak cerai yo. Perceraian. Arep nyerekne sapa neh? Ora dhewe. Kowe kan cerai hari iki dadi wis ben deal Bang. Manjing cerai. Rujuk cerai kayak diris wesel ke pengadilan kawane ini. ngono. Bismillah dulu. Pemain lama Pak. Balik nama ini ngono. Golek nah. Endul. 12 tahun. Nah. Aku sini goreng udah setengah matang jangan. Apa nih? Yo ora enak. Wong mbok pendem kono wis anget lho. Kilo lah, sego goreng lah. Kapan Bu? Mantap. Jan pokok isine kon, Mbak. Nah, yo ngene iki tok kok enake. Lho, aku mau anu kali ta tuku es ya. Ya yo, Luki gedeng aku. Kan jadi telepon Mbak tadi. Dapat tadi lho Mbak, ndang parano. Gak suka aku. Itu apa-apa dipangan. Apa sing ora dipangan? Kabeh dipangan. Es, cireng. Basah. Ditinggal pada guru kabeh, ditinggal mati lo kayak apa? Malahan. Gung wayahe mati. Utange ro lunas. Lho. Kalahir enek kokmu. Apa ki malah paketan ngono. Gaplek ndek iki kan. Heeh. Kak kupok kak lagi ketek sore gone ndek kupang. Lah wong ngepi anget teh mari panas. Lah ya apa mi? Apa gedang karo lontong tak pangan. Aku nek lumas ngono. Oh, ngono. Lumas jeding apa ki iwak ketek. Kok bajingan. Apa? Iwak lele. Kotak apa kok? Kotak apa? Kotak kontong. Tulung ya, ngono cepet. Oke, terus sego goreng. Enak. Anak nonton. Lho guys, terus kayak dhewe kok. Kok mangan aku iki. Lontong tuh, guys. Nonton. Oh, ngajar lagi apa mana gitu? Lasmi. Nah, lontong iki. Sering. Apa film toro? Hah. Lah mungkin toro iki enak. Tidak tahu es. Kalau mie as ya. Lah. Malah bilang Gak bareng. Duwe kurang 1 sangat 80 itu. Apa? Duwe masalah. Kayak mau tak wedok piro ta? 400. Kok oke men? Lho listrik 100. Terus beras, terus LPG, aku padahal tuku LPG lho ya aku dhewe. Terus kan iki tak tukok lengo, sada, nganggo kamjiran. Berarti nang tuku dek akone lho, delok lho. Heeh. Ngono Mbak Ti. Bang.
pas 17 kan. Apa tuh kan? Mbak Mi. Ini baguran lah. Udah pakiran apa enggak? Tahun baru. Kira jelas ta. Tidak tahu ya. Ada bagong. Nah, lu kayak pentane. Makku awake lemu kaya bagong. Ambil. Iki lho. Lah, Ayo diambil. Nala. Dalam. Sini, Dik. Dong. Sing atas sik, Mbak, sing atas. Gila-gila aku sing aku ini iki ya. Rene. Tas ini iki. Iki lho Mbah Ndrong teko iki lho. Tak godhog tak dandang mangke. Oh, dia lemuk. Mbok dandani, mbok ayo kae, mbok sare mbok celuk bandrong. Nah, si kele, adikmu iku Oh, nek iya. kasak ben kente ya to. Ngono kan ben ditemu wong-wong sing gak kok. Tiwuk ya. Awas ini. Nyapa? Ngasak. Kok ana wayu rupane. Lah iya. Mak aku nek- macak ngene iki ya ditemu wong. Iya. Makku basa lemu lengene. Karo pipine. Kamu nak masak. Urip aku wapres. Terus ngasak kok terus. Kowe iki bersyukur. Nyapa? Makmu iki gak males, sregep, Nah, sehat. Yo raine pi lho, perawatan kok iso ngasak. Alah. Karo terpal. Alah. Ogah aku pokoknya nek ngono wisan rasa diperawatne ben. Ya aku ra yo mall asline mergone aku nang mall iki ra. Aku iso jarang. Ngono ki nek dijak metu ki ben pantes raine gak kaya topeng monyet ngono lho. Aku ra budak anu ya di kayak Batene wong iki kok walah mboke Manuhara kok yo resik raine gak kaya topeng monyet ngono. Otak banter-banter yo kuke apa. Iya. Mae tadi sayang kan. Iya yo abu. Neng oneng. Kayak apa? Kalau lampunya Neng. posisi dia. Iya posisi oneng ya. Gak sewah. Karo Aja kabeh to. Terus asam urat ngono. Apa lho, Pin? kalsep. Terus asam Ki lho Mak, rasane ki lho Mak, kerupuk basah ki lho Mak. Kilo kerupuk kok cireng. Kilo kira kerupuk jenenge cireng. Apa to nulah? Ya iku jenenge kerupuk basah terae ning kono ning harani. Cireng jenenge. Ontol. Cireng awe. Kuwi lho. Sambel caos. Nek tawas ya. Enak lagi Mang. Iki. Otote dia. Sambel nganu kok sambel apa? Ambil tomat. Sambel tomat tok tibake luwih. Di dulu dipamak kok gloloten. Iki lembut lho. Aku wedi dek, aku tak diwodok kok lho. Ya, asine dintai. Kayak apa? Memang nek tak mbok pamak diwodok kok ngene masalah. Cara anu cara kene sing di lho, kireng-kireng. Dipal Mantu katene. Wonge masak Mas apa? Arep Acara. acara. Ikan. Yo, Apa melok-melok ya? kowe gak diundang. Kan. Oh, Mbak Win ki berarti. Ya to wong dulure kok. Oh. Aku nek melok nang mau lihat kan. Padahal Ya, ya. bancaan lho, padahal bancaan lho, tak bentang bojo. Iya. Anu sukses, wong ketemu wong enak rondo ora kaya bojo. Lha karakternya apa? Lah aku wis ra payu dan warso. Jadi sapa golekne apa piye? Mah. Jadi ijik iso ya. Nang iso celik. Kowe njaluk rondo njaluk dudu apa njaluk Joko. Joko? Besok tau ngene, wong besok cek bahasa sapi dek. Kan bener kan? Ayo sesuk nek pasar rapi yo. Anu nek kono. Bukan lekmu ya. Nyangku ta? Lek men. Paturku kerja ya. Paras. Surabaya. Kabeh lho nek bature. Nah aku lho cek wis rondo duwe anak telu lho aku cek enom. Sarmen iki sik sak padha golongane arga kuwi lho. Cek adikmu lho sapa? Turkeng. Oke. Ngerti kono wong e urip pe. Rokku ki bakal rambutan rene iter. Lho, iki koyo lemen lho pindahe apik. Kuwi cek koyo anu makse ngono. Lah mbok sono waduh kok berarti dadi dolongop ngene. Cek manggon ngene Juleka kan lho lho awake dhewe. Mbok aku ora roh. Ora manggon Gak Ora roh, roh. gak. Ngono kuwi lho anak durhaka iki. Gak roh ngono kuwi lho. ben ra pengen gak roh. Lancang. Lah aku ora harus mbok maksud sapa kok. Aku jawab panen kuwi tenan ya. Pengen.
Jane sekolahmu nanti ya, Dek? Sekolahku tau. Di RD. Berdoa nih. Iki cara didal 30 ya cek payu makku. Duh, weh. Lah kae ngono kae 50 kok iki kok sik rada semringkah lho. Rarane 70 lho. Nah kalau bodol, bodol ya 11-12 ya. Karo mbok doli 5000 ukuran. Bodol 10 nyek bodoli. Nyek we. Kok dinyak piye to? Putra ya tenan kok tekonono. 10 susu. Kok Parkir tambah parkir, Mbok. terus makku awake gede sak lukek lho mehan. Ben ngono iki mbok gedhek nih. Iya. Kok kan nek cilik ya medeni wong. Nyengangi kok tengkorak. Kalian itu melak satu, Bu. Enak melak kulit satu ya. Aku tak bawa tas kan masak. Ngono ya terus. Seneng, Bu. Masalah sih. Ndos lagi mulai. Asine aku ki mengkon meneng ae. Matamu iki kok kene ora gedhe ya sampe rusak. Aku mau mbok kon bingkem. Ala tae kowe wi ta. Ayo Ben. Aku udah ora wis apa kembang teh amblek kuwi dadi sitok nyapa. Aku mah. Iku baca kucing ah. Citra. Ya, tak milih sitok-sitok. Rene. Duh, duh.